Iwan sama yang gedenya. Wah, apa. Yo. Ayer, yo. Ini. Ini gorengan itu. Tenan masih masuk Mas Adu. Dawi. Sulung. Iya. Lo. Iyo. Ono kuwi ngedalu ah, masyaallah, Mak. Jalukane ngono kuwi, Mas Bro. Wes, alhamdulillah. Alon, Mas. Wireng nilak lanang kuwi. Iki. Nilak lanang ngono kuwi wis. Enggak ono. Nilak lanang kuwi. Wih. Nilak lanang ngono kuwi wireng kuwi. Lho. Nilak lanang. Wah, nilak. Kuwi kesit iki lanang kok. Awas coklat jaranmu. Yo, kalem. Kalem sayang, yo. Pinggir ini melak Pak Bu. Yo, rasa melayu, rasa wedi. Yo. Wah, jan iki. Pinggir. Alhamdulillah, kecah-kecahan Mas Bro. Mas, iki lho jenenge nila lanang ngene iki, Mas. Ngene iki? Iya, wireng ngene iki. Urung tau entuk Mas Ahmad. Iki nila lanang diarani nila lanang. Wah, bandot yo. Bandot jenenge Mas. Wah, lha iki mung loro iki mburi iki ra nyantol iki, Mas ya. Ucul jan iki, tenan. Iya, nyantol ucul. Lha iki lho. Arep lek ketemu ipis kok. Alhamdulillah. Rangkan iblis. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, saudara-saudaraku semua. Salam sukses, salam sejahtera bagi kita semua. Ketemu lagi lho di video hari story. Yuk, kita hari ini mantin lagi lho di spot yang air yang tenang nih. Wah. Pokoknya jangan marem tok ini. Marem tok bolo. Yes, enggak usah panjang-panjang. Langsung dilempar Mas Bro ya. Jelek ini sih, pompongi Pak sih, gator Mas. Oh, jangan sama lagi. Pengen oleh Pak Koyong ngono. Tangane dulu. Benang oleh karep ujung asek ucil, ucil ya nangis gulung-gulung. Ras goreng ini dok, ras goreng ini pak goreng ini dok kali. Yo, bro, langsung dulu para mas bro yo. Bismillahirrahmanirrahim. Umpan moro iwak bodo tekon dang emplo yo. Ler, dang le, kono, josisli. Dawi, sulung, Dawi. Iyo, nih, yo, wow, yo, minggir sayang, ush, Yo, ayo, iki lo barangnya Mas Bro. Yo, ini, lo, ini sayang wis klepok ya doyan ane kaya ngono to Mas. Masalah bau Mas. Sama-sama sudah iki bau. Ush. Tak ugane kena cepat engko. Pedet engko ucul. Alon. Oh wis aja berat aja. Iki mau gorengan itu. Tenan Mas, iyo masuk Mas. Aduh. Piye to ki lur? Piye critane iki? Mesti kandhane gawing kok. Aduh, Gusti. Wes, Beh. Kok pandeng nang iki? Beh. Ono kaya ngono kok iki jane. Kadung mau arep ya Allah. Yo. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Pantas saya waktu itu merot yang ngeplok yo. Bukan lewe. Alamak, mak. Yo.
Yo, Angger, yo. Ini. Bob, wes, perasaan woi. Masak lah mas. Tak buklai kita uang lagi. Yo, masalah badut ya mana mas. Ayo, ish. Masalah, yo mikir ya. Mas, mikir ya, mikir. Wes. Pedot iki engko aku jegur lek iki pedot yer. Wes, guys. Us. Oh, ini. Eh, polahmu, polahmu ini minggir ya. Minggir le, ayo le. Nek apa boleh. Yo, aman-aman wis gak tau culi iki engko. Wi wis tau culi, yo. Yo. Masalah babon bandot kayak gini bandot kayak gini layak tari aneh mas tari aneh janda umum walah wuyuh kaya gini mas kaya gini jarinnya jari kilan dong dong kayak gini. Wale ya padha Mas diwalek padha. Masalah alhamdulillah lur Mas. Sing kemu ngucul ya Mas ya. Tapi iki kena-kena iki gro-gro Mas. Wis alhamdulillah yo. Langsung dilempar daerah kene wis. Dibane ngucul Mas kemarin. Yo pahle tetep. Umut warisan Sunan Kalijaga. Kalijaga ya iki. Iki ya opo? Kancane enak iku kancane enak kancane iki alhamdulillah wis tenarik nek cekelno wis wis diam. Mas Bro, Mas Jajan. Iwak bandot-bandot kaya ngene iki lho. Wis mesti mau warung yo wong omah Mas, Mas. Us. Saya RT mangan kabeh tenan. Ora mangan bene. Mas. Iwak sampean gedine. Wah, apa. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah lur wis cukup sakmene wis entuk telu wawapati mung wis cukup lah ya sak gorengan sak lawan Mas Bro. Waluh kaya ngono lho. Nggih geraci langit. Tenan. Lha iki lho Mas, iki sitok lek nggih mangan wae iki wis momoh to iki. Wis sopanane ngomong. Sopanane iki. Wis kita akhiri dulu lur mancing kali hari ini. Walita ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses, sejahtera, sehat selalu.